Nduk, pepeling. Ayo, tak tuntak ya. Lelo lelo. Sing isih apa meneh? Napa meneh yang masih? Niki Nduk. Nanjakne iki anakmu. Adik, anak. Tek gedimen anakku. Kowe ora tau bener to, Reng. Anjir nek pada iso karo bener angel. Lah anjir. Piye? Dunggahne apa ora? Kowe iki tak pikir-pikir kaya yuyu kangkang ya, Reng. Iya. Kali sambil menyelam minum air. Apa, Nduk? Arek ngaturnya apa, Nduk? Ya. Iki nek versi campur sari pripun sing sonten wau diatur nih panitia mriki. Wonten kasetyan jati ya, Nduk ya. Weh, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa. Nanjakne Haryati iki. Kok penak men uripe. Nyawang koncone. Pancen ya wong seni iki pomone laris iki ya repotne ya ta, Rek. Nggih. Heeh. Ning nek ora eneng apa-apa ya repot ya nan. Jadi ngalami rekoso barang ngono kae ngalami rame ya Le. Leres. Santai-santai wae ya. Nggih. Iya, Nduk. Wis. Iki Duk, pami ngapunten duet kalih. Iki ora duit, Pak.
Dole wektune saya ngangsek Dole. Wah iki terus piye to, Mo? Bendara ki engko piye? Ngerti ya. Dina iki lagi tapa. Mula ayo munggah ana ing Gunung Arjuna ngungkurake gawean Dole. Ramyang jagat wetan maya-maya jagat kulon. Dudu soroting Surya Candra Daru Kartika, tubuh punika gumlaring kahiwangan alang-alang kumidha. Ing awang-awang kumidha ya ing kahiwangan sonya lurik. Mila winastan alang-alang kumitir karana dumunung ing telenging pangesti. Wekasan suwung kang datan rasa pribadi anane hamung ayem tentrem nikmat kang sarwa mupangat. Dene sinebat awang-awang utawa awang-awang kumitir labet ingkang dumugi ing papan mrika wis sena sawiliring cipta rasa dukulan karya yayah kekejring ngangkasa gumantung kang tanpa canelan suwung kang hamengkuwana sonya luri sonya tegesing sepi uruni tegesing isi ya ing kono sasana kang sepi datan kaprabawan dening rasa bungah lan susah anane amung gesang kang sejati ya jatine urip nguriping urip langgeng hangriputi sagu dumadi satemasirna kang ana rasa pribadi ana padhang dudu padhanging rena ana peteng dudu petenging wengi kang ana hamung alam tumlawung tanpa tepi iku tanpa taping yuang sukma sinukmaya winah ya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning kang warana talen saking layap-layaping ngaluyu pindha pesating supana sumusup kang ngrasa jati jatine manggih bagya mulya ana sangsaya kang sinangsaya sinten ing lenggah punika warnanira sang sukma langgeng ya sang yang menang
wenang murba wenang amicisa jagat raya. Nalika semana nampi swanipun Sang Wisnu miwah Sang Mayangkara. Repepeh pindha sata matarangan dinya marak sowan. Panganti wijing pangandika ingkang dereng kawiyosing lisan. Wimbane Kang Candra welo padhang hangebaki bawana sukane wanduwan priya kenya mangastawa jangan arapoda ento tampilin tusih tresnan kang saking manca nagara kinarya supamang golo kulup nggih Wisnu kawula inggih ulun satpraptamu ana ing alang-alang kumitir padha raharja Wisnu winentuwe ngaraharja kalih sing yiwana mboten langkung sembah pangabekti kula mugi kunjuk ulun iya wis ulun tampa pangestu ulun kebatampanana Wisnu sanget anggen kula mundi ulun Mayangkara padha becik kawula inggih ulun mboten langkung sembah pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha kula iya wis ndak tampa pangestu ulun tampanana Mayangkara inggih iya nggir Wisnu kelawan si Mayangkara adoh Srangraga Sukma ana ing alang-alang kumitir ana wigati apa Wisnu aduh ulun lepat nyadong deduka menawi to kula badhe matur paduka pribadi ingkang sampun mangertosi jasad miwah sukma kula iya nggih Wisnu sejatine Kang Suropadi mapan ana ing kene yaiku Wahyu Toh Jali apa to kang aran Wahyu Toh Jali toh mono tenger jali bisa tembung jaler utawa lanang toh jali mono menungso utawa satriya kang duwe tetenger utawa toh jroning geger kita jali mapan dadi wong lanang mongko sinebat Wahyu Toh Jali mono dadi lelananging jagat
ya jagoning jagat kang besuke bisa nurunake trah tumrah ana ing tanah Jawa kang aran Satria kang piningit Jesnu. Nulinggih sendika ngestokaken dawuh lan sira Mayangkara sira uga kena mangerteni sabab umur kita isih dawa. Trah tumurun besok nganti temekaning Prabu Jayabaya Mayangkara. Aduh ulun kenging menapa kula kedah nglampahi yuswa ingkang panjang. Mangkene Mayangkara umur kang dawa mono gunakna kanggo memayu hayuning bawana. Aja sira ngresula sabab kabeh wawis ginaris maring karsaning Gusti kang ngakarya loka. Jesnu mara gage caketa sun sampurnakake toh kang ana ing gigir kita dadya sira nampa wahyu toh jali. Kaluhuran pukulun kula sampun pikantuk wahyu toh jalining jagat. Iya nggir. Mung mengkune ngene 40 dina aja sira gepok singgol kelawan manudya. Dene kang angka 2 dina iki karana sira dadi lelananging jagat. Besok sira bakal bisa nurunake satriya agung ana ing tanah Jawa. Wis nggir, dina iki bali marang ragamu lan ingsun bakal nyusup marang raga kita, bakal nyampurnakake dewa sing kurang permana yaiku Bathara Guru. Wis nggir, daya-daya duga-duga digawa ngati-ati aja kari. Werkudara. Wah, Criteng Kresna kakangku apa? Dina iki jlamprong Mendra saka praja piye? Yayi, mangerti ya? Dina iki kadangmu nampa kanugrahan agung. Mapane ana ing Gunung Arjuna, Yayi. Ora gedhe bejane. Yayi Arjuna bakal dibanjut dening para dewa. Wah, kok bisa kaya mangkono. Banjur ayo. Derekno. Derekno pun Kakang munggah ning Gunung Arjuna Werkudara.
Werkudara. Wah, Criteng Kresna kakangku apa? Iki Yayi Arjuna, Yayi. Yayi Arjuna mangayu bagya jeneng sira wis antuk wujuding wahyu kang aran Wahyu toh Jalu. Iya. Kresna maragake waspada. Weh lah dalah. Kresna aja sira tambuh marang aku sejatine ulun iki sapa inggih Wangpada Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti Wangpada Pukulun winenang. Ya wis ndak tampa pangestuku tampar sanget anggen kula inggih. Kula nggih ngaturake bekti Pukulun. Kula ngaturake sembah. Ya Werkudara wis ndak tampa sembahmu. Truk eneng apa? Iki wis sesuk rasa macem-macem kowe. Ora iki kok padha ndoprok kabeh iki nyapa to? Kesel. Ngono ta? Ngene iki sinden-sinden oleh mulih apa ora? Oleh. Weh. Tenan to. Wis komplit. Wis praesuk mau wis tak kekne kabeh. Iki kok padha Ndara Werkudara iki selawase ra tau basa, lha iki kok basa to? Dengaren ya, Truk. Kowe ora ngerti. Wong iki nek pandulune ora kaya aku nek kowe iki. Lah sapa? Kae Ndara Janaka kae cara wong ngono ketitipan Hyang Pada Winenang. Hyang Widra Winenang kuwi carane no bangsane apa? Hus. Kuwi ngono bangsane dewa. Ngono ya, Kang. Nah, mula kowe iku kudu asring teteki ben ngerti, ben iso wening. Punakawan Raja mengke tak dupak pisan. Ndara iki arang-arang nyang-nyang pisan kudu dupak ae. Meneng wae. Ya nggir. Kanugrahan dina iki kadangmu wis antuk wahyu kang wujud. Wahyu toh jali dadi renanging jagat kang besok kuat nglairake turah turun temurun nganti jaman Jayabaya. Ih, menawi ngaten kula nggih nyuwun ayomanipun. Nggih, kula nggih nyuwun ngayom dumateng Pukulun. Ya, iki durung rampung ngandum gawe Kresna. Ndak kira kae Bathara Kala. Kabeh kae bakal tumeka ana ing kene ngreksang marang para Pandhawa. Ndak pasrahake kowe aku isih ana bab kang durung rampung. Di guru jebul nyilihake Lembu Andini. Mula datan Rama mokal lamun to si dewa serani bisa ngambah. Ya Lembu Andini bokonge batak sampluk tak sawat nganggo watu saka kene. Oh, atalapun.
Waduh, wang padha pukulun. Kula nyadong duka pukulun. Ya. Sira wis ngerteni yen to tumindakmu kliru. Senajan to kuwi anakmu nanging kowe kuwi ratuning dewa, Bathara Guru. Nggih, pukulun. Kula nyadong duka ingkang kathah. Ya. Watak pantune wong sing wis nduweni dosa gelem nyuwun pangapura. Isih agung marta manira. Dening sira tetep langgenga dadi ratuning dewa. Kabeh barangmu go balik marang sapa ngarep sapa do tumuju ning kayangan Jonggring Saloka. Topat. Wah. Wah, sing ngendhang ki sapa? Weh, iki Kala Durgangsa. Werkudara. Tak jaluk wahyune nyotampanana. Waduh. Oh. Ah. Waduh. Ah. Yo. Wah. Wah. Gaglak kabeh para Pandhawa. Ndara kula niki kok diglumpukne kula karo Yama Dipati. Yama Dipati ki rak ya anakmu. Nggih, Lun. Niki wonten pundi? Katone sing maju wis beda maneh. Beda pripun? Sawangen Kakang. Sing maju kae genah kae karo kae. Wah, nek ngenten pun. Sing siji garapan kula, sing siji Yama Dipati, monggo dipapakne. Ayo dipapakne. Ben lanyah.
patekmu enak. Baleni. Kon ngono kok ya angel men mulane bayarane kendang kuwi larang ngono tak kandhani. Wah, niki pripun piye? Kowe lak kala to kowe. Inggih, kula Bathara Kala. Kowe ngerti? Lakone bojomu ki ora apik. Ndombani anake sing mestine ora entuk wahyu. Nggih, kula menika namung nuruti wong wedok. Mula wong wedok sing apik ya turut ana, nek ora apik aja tok turuti ngono. Nggih, lun lajeng kados pundi? Lah kowe pengin apa piye rak jenang maneh? Aduh, kula mantuk mawon, lun. Tobat petuan wong edan. Wong edan piye? Kowe kuwi kok saiki ora dadi dewa? Wis wong kuncine dadi watan sing nggawa aku. Ayo. Saiki elek ya karo elek, tuwek karo elek, mati tenan aku. Aduh. Woi. Tenan aku. Aduh, mati tenan aku. Aduh, wes aku. Kapok aku, kapok. Dan wong edan nyomoti pati, ayo kowe kapok apa ora? Senengamu lak ngene iki. Medan ya wis yen ngono. Wis ngger, ayo besok golek wayu meneh wae ngger. Waduh. Wah.
wonten dawuh lho. Dina iki wis kasembadan ya Kakang. Yen to wahyu toh jali wis manjing anggane Yayi Arjuna. Nggih. Wahyu toh jali menika wahyu ingkang sejatosipun pancen dados pepancene ndara kula pun Arjuna. Karana niki wekdalipun sampun meh subuh. Wah, kowe apa ya salat barang. Lho pripun to? Niki kethu kula nggih putih ngenten kok ya. Kula niku saged mbedakake antaraning agama budaya. Niki nggih kudu dilakoni kanthi tenan. Benten kali jaman biyen. Jaman biyen ngenten iki nyemar nganti teko jam 6 barang. Niki mboten patut ngaten. Ngono ya Kakang. Nggih. Merga niki napa mlih yoga-yoga kula niki sakniki pun madhep ngulon kabeh. Jadi pun mboten enten sing reget niku. Mula masya pesinden apa enek melok awor yogaku wis salin bareng ora bakal ana apa-apa. Ngono ya Kakang. Nggih. Nggih. Sebab sing ngesuwi kula ora riko karo kono ya rikuh kalih kula. Napa-napa niku sing dianu lak ya sing ngarep mawon. Ya Kakang aku nekseni nggih. Muga-muga kanthi tumurun wahyu toh jali. Mbok menawa desa kelingan mriki benjing. Mbah tiba putu, mbah tiba buyut, mbah tiba canggah. Sageta wonten salah sawijining putra ingkang mangkinipun nampi wujudipun wahyu ingkang sinebah toh jali utawi satriya ingkang piningit. Kula sakadang Semar Jengleng nyuwun pamit. Mugi-mugi kabeh ingkang mriki sing makarya sing panggonan kanan kiring etan kulon lor kidul masyarakat kelingan nglonggong kabeh slamet ora ana alangan sawiji apa ana tetanduran padha subur amin. Kabeh sing lara ndang waras amin. Sing urung duwe bojo ndang entuk jodoh amin. Sing randha duda muga ya ndang entuk garwa amin. Slamet rahayu rahayu rahayu.